asal pokok kabeh maksiat niku dikarenakan satu dhewe lali maring Allah atine kok iso dhewet nglakoni maksiat biasane Atinndelalah ora eling karo pengeran loro mergo'ati ati nuruti syahwat nafsu kepingin ngene lakoni kepingin ngene haa kepingin ngene gelem niku jur malih dedi onone maksiat jadi maksiat nopo mawon bukui mendem bukui zino bukui nyorek bukui tarungan bukui opo yang glendengi bekuwi sombong Nopo mawon niku dikarenakan satu hufla atine pas ora zikir ning Gusti Allah pokoke apa perkara kecil sing sampean sehari-hari pandiane pak nandur tanggal pitulas 12 apa-apa anger wis pasrahke pangeran iki aku nandur minangka diperintah pangeran ana bumi ya Garap ya dhi ngene ya sekedar Dalam hidup nomor siji jangan pernah target sumpah Ojo sok narjet opo, nek wong tua kuno opo kadare Senajan tolek kadare wis dirabi Tapi tetap bahasanya wong kuno opo kadare Pak hmm -hmm. gitu, opo pak Lah opo kadare Njur kadare nilalah kok gede Ya tukok ke gedi. Cili ya tukok ke cili Rano kaya ki Ayopora hmm. Dari awali pertama Barang ojo so Ngungseng aja so Dwi tarjet Joko iki pak tagi ngenek Itu tarjet Naik ke pleset oh, lebar, Jangan tarjet Dwi ni selawewu Ya tamak ke Pak Degang, duitnya modal kok Rang pulawu, ya rang pulawu Pak Degang, akhirnya cukup ngonek-ngenek, jaminan ngenek Haa, anak dediknya orang Mulakan, ojo tarjet Melu, miline Banyu Nandur kekuatan si ya si Sakemennya Podon Didik anak, nyekolah ke anak Kuatnya si Sakemennya, ojo oh, ah ambatir dong ini ngene nek kuat nek ora mencret sampean lah wong sing wis ngono ki biasane malah kalau pangeran malah digampangke nek nah, target mumet malahan malah bingung malah rak duwe kaiki akhire mulane ojo sok narjet dalam hidup mangsane mati yo ya mati mangsane turu yo ya gawe turu mangsane udut yo ya udut mangsane madang-madang ngono -madang, madang wes kok. kok mumet opo wis ngaji winginane kaya wis kandake kabeh sing pak digawe mumet opo wes ngupe enak karuan kok al-fatihah amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladhdallin Bismillahirrahmanirrahim Qala al mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihim fid daraini amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim Aslu kullu kulli maksiatin Wa ghoflatin wa syahwatin Aridho anin nafsi Aslu kullu maksiatin Aslu kulli utawi pokok E saben-saben maksiat Ayy mukho lafatin tegese nentang lima marang perkoro Amaro kang kangwus perintah sobo Allah Allah bihi kelawan ma wana halan nyegah sobo Allah anhu sangking ma Wa goflatin lan lali lil kolbi krono ati lali an hadrati robi sangking nekani marang Allah kang dedi pengiran wa syahwatin lan syahwat Tuna siatin kang bisa ngelalekake nufasi nufa kang nufasa niatin kang nyenengke waya utawi syahwatin nufasa iya iku atta'al luku gegantungan bima kelawan perkoro yas hilu kang bisa nungko lake opoma, anillahi sangking Allah ta'ala khalimohol sopo Allah Iku aridha nerima sepakat anin nafsi sangko nafsu asal pokok kabeh maksiat niku dikarenakan satu dhewe lali maring Allah Atine ko isa dhewe nglakoni maksiat biasane ati delalah ora eling karo pangeran loro Mergo ati nuruti syahwat nafsu kepengin ngene lakoni kepengin ngene haa kepengin ngene gelem niku njur malih dadi anane maksiat dadi maksiat nopo mawon mbuh kuwi. Mendembu kuwi zina kuwi nyorek mbuh kuwi tarungan mbuh kuwi apa engglendengi mbuh kuwi. Sombong nopo mawon niku dikarenakan satu hufla. Atine pas ora zikir ning Gusti Allah. Nomor 2 rida utawa ngetutke marang kasenengane nafsu. Pak jengkel, sampean wuh. Lha ya niku kok ngomong ngono kok. Ngono lha kuwi nuruti -nu nafsu. Arido ani nafsi, ajaane nafsu sampean nrimo gelem. Jane nek ora ngono-ngono ya ora dadi maksiat, opo ae. Dinyek, oh kok. diwales ngenyek ana wong nyeneni diwales nyeneni dan niku mergo nuruti nafsu iki sumber dari semua maksiat satu guflah dalam artian maks maksiat niku mukholafah anil amrillah bedi apa sing dikareke Gusti Allah niku jennenenge maksiat Hai jiji karena at lali loro merga sampeyan ningkono gegantungan marang syahwat sing iso nukolake marang pengeran sing iso ngklaklekake marang Gusti Allah Nuruti sak senenge ati niku timbule maksiat nek iso dicegah guflah setiap saat tetap zikir Allah Jurnali Dewi Pak Dendam Pak Sengit Pak Jengkel Pak ngelakoni apa rasa ikin nafsu pora. ngono yo orang tahu maksiat Pak Sengit Sengit wong kui nafsu kok sengit wong makhluknya pangeran kape kok disengiti. Lha tapi ngenyek kok yo anggone wong yo ana sing ngenyek ana sing ora. Mbak pora lah wis, ngono. Pasangi gampang meni nek diomongke. Mulane ning tatanan agama utawa o uh, prilaku Jawa ngaji kan papat siji ngaji ilmu kaweruh ilmu pengertian men ngerti hukum-hukum dan sebagainya nak wis isa po feke po nahwu po apa kabeh ilmu kaweruh bar baru ilmu raga ilmu kanuraga wah rogone dipelajari men priye men pri men, men lincah ngono mm, njur bar kuwi ilmu digdaya kadigdaya men ampuh dadi wong lanang ki ampuh diyek bojone kok meneng lanang model opo ngono kuwi mm, ampuh tapi yang paling terakhir kudu duwe ilmu kapitayan ilmu manunggaling kaulo marang Gusti artinya masrah ke sedaya semuanya adalah songko paraning dumadi marang Pangerannek ngambah kok sijidok biasa nih minteri wong kaweruan iso kabeh entuk loro ya sombong wong roone du beringkual nek mandekin nomor telu ilmu kaaan didok sidik-sidik ya Pak lebari tapi na wis KI ilmu kapitayan baru mendu pora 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 sing di toke apa kekuatan Supranatural sapa so, Allah lah ya Allah lewat semuanya semuanya perkara dadi normal jenenge paranormal akal malih deti normal dadine paranormal kadigdayaan men iso normal Dikdoyo ini juga sangkopo Sangko sedulur papat Dewi rasa nglakoni Pora Apa lesan Semuanya ngguni normal mulai di aren paranormal Semuanya normal dikembalikan Kepada posisi pangeran Ngono Wesan pora Gosing bertindak onon dewi malaikat malaikat hafal doh korinin sing niku sing bertindak mulak no level papat kudu dilakoni kabe men ojo sok puminter men ojo sok ah, ngunu dan sebagainya akhirnya sing terakhir pasrah diri marang pengera bodo wong nglakoni ngelakoni kanuragan pertama gik ngerti jurus papat ngono yus wed wet gedang keperu irang dabbun <tuh>, wis rampung sabuk putih ngono ya wis bar mandek kudune sampe rampung pusat semuanya maksiat niku mergo anane lali pangeran yakin sumpah sampean padu karo buju mergo sampean lali karo pangeran njejal sampean pas padu langsung tulisi ning angger pak padu pak gemer wundu sembahyang ngono ha ke pak weruh kae diwaca jeru sembahyang baru ku terus kenapa kuwi teruske napa padu wis pak padune ora tak gereke susu karo rokok main marem ngono tulisin ngono tulis ini oma orang kena jengkel nek jengkel wudhu sholat salat tanda tangan wong loro oke okay? oke okay. seret stempel jeblok wis kai matri sepuluh ewu kuat badan hukum esan gue ngonora oh, tahu jengkelan bi Ismail Arifina kelawan kompake piro-piro wong makrifat konon konon demikian sing ning kono maksiat maknane mukhalafah Amrillah bidani marang perintah Allah dengan adanya huflah lali sahwat kalib nafsune dhewe niku ijma'e para arifin wong ahli makrifat kabeh sepakat ngono kuwi Angger kuwi ilang, Wes, ora bakal sampean maksiat. Wa arbabitil qulubi lan wong kang ngite ngite atine. Wong sing gawe mendo-mendo ati, pora-pora, pora ngono li anarido setune nyaman terima anha nafsu biwuju biwujubi kifakpohin kang biwujubi ta diabi uyube kelawan ngudoake mbendoni sacatene nafsu. Wa musawiha lan madake ngetutke nafsu. Wayasiru lan dadike kopi kha ing alane nafsu. Dadike husnan ing dadi bagus. Kabeh ijmak orang-orang makrifat arbabul kulub sing diarani wong sing terima Mbah ndrima dijek nafsu, Mbah ndrima ning pangeran, kata-kata ridha kuwi ya kuwi ngudoake men ora anane cacat sing ning kono isa dadekake nafsu maune Allah male dedi ape. Sebab nafsu kuwi jumlahe ana papat, Ana nafsu sing amaro, sing njaluk perintah ning marang elek. wi warnane ireng ana nafsu sing sakinah anteng wernane putih kaya ning crita kae dewa ruci kae nalikane weru doro ning segorong, kan diweruhi werna papat mergo papat kuwi saka paraning dumati manungsa ka cipta saka barang papat werna ya saka papat nek sampean biasa ahli chat warna niku anane mung papat. Isane rena-rena kuwi mergo doplos. Pokok dasar warna iki papat. Mbok modhasare wis putih. Berarti ya ndhima ireng, abang, kuning, ijo. Biru. Ireng, kuning, abang, biru. Ijo niku tambahan antarané biru karo abang kuwi dadi ne ijo. Pak dadi coklat malah gampang. Abang kae ireng sidik dadi ne coklat. Nah, nafsu kuwi kaya ngono, iso dadi apik anteng ya iso. pak nafsu pak dadi mudal amarah onone perintah elek ya iso. Dadi mutmainah anteng ya iso. nafsu dedi roh perintah marang perilaku elek ya iso tergantung cara mengendalikan Paman Mongko utai sabane wong iku Riho nerima sopoman anakanafsi sangking nafsuuneman awak dheweneman istahana mungka gawe bagus sopoman halha ing tingkain nafsu sapa wonge ning kono Riho nerimo marang nafsu neman sing ning kono gawe istihsanah khalaha doni ana iso gawe tentrem gawe apike malih porahan niku nafsu sak jeroning menungso niku ana papat iki ya padha saka paring dumadi jumlah papat siji menungso dikai aklun loro ning ngon jasad ana fikrun Jadi akal karo pikiran sampai nak gelem menang, menang jur nak sing utut juga karo udut, Antara neneng kene perangge ono aklun ono fikrun. Fikroniku pikiran, mikir des wah koyong ini beriran. Jur diakal oh ha, ha. iki jalan si sisi ini yo ya kudu ngesok ketemu cakai, ki akal. donge di pengisor, Mah, ono kolbun ati bulak balik. Nek tapi nek ketemu nek neng kono awakmu dumyang priye? Balik meneh ati. Ah, ora bakal wong cakai kae rada priye karo aku kok ngono. Mengisor meneh rukun roh. Lah niku sing netepke. Semuanya donge wis difikron, wis diaklon, wis dikolbun baru roh sing paling pokok kuwi jenenge nufus. Agere mekei solusi. Ngene, otak langsung ngene. Kuwi sak jerone jasate manusa. Dadi awakmu lahir le di sedulur papat ana sing maknani kuwi aklun, fikrun, kalbun, ruhun. ana sing diarani khafadh loro korin loro papan. Pancere ya awake dhewe. Mulakno antarané sukma karo roh niku beda. Roh niku pusat sing paling utama, nek sukma niku ana loro meneh, ana sukma langgeng, ana sukma jati. niku bagian daripada roh. Sukma langgeng ya dibagi meneh nek cara ihya karo Imam Al-Ghazali. Jadi, dipronco-pronco pirang-pirang. Mulakno sing tersirat ning hati mubang-mubang pak pikiran priy pak pri, pak nandur purasi. Hmm, ora. Nandur nek jeneng larang, pred larang apa. Kualik-walik terus kok ngono. Nek saiki ora iki bulan apik iki sebab dhewe nduwe di fikr nduwe akal nduwe kalbun. Wasakana, rakang. Lan anteng ilahe maring nafsu. Waman uta sapane wong iku istihsana amre bagus sopoman. wa man qula utesapane wong iku istihsana amri bagus sapa Hali nafsihi sekabehane tingkah awak dhewe ne man lan anteng ngantengake sapa man marang nafsu istawalat iku istawalat Iku madkake utawa isttawalat iku nguasai Alaihi ingaseman opo al-huflatul lali anilahhi sangking Gusti Allah sapa wonge ning kono ambreh bagus kabeh tingkai nafsu jurmen anteng Mongko wong kuwi bakal dikuasai ning sifat lali ning Gusti Allah Jadi, ati nek ning kono digawe api ati dituruti pak jalo apa gelang jam turuti gelang jamen anteng atine nafsu ne kuwi pak tuku bakso ah tak ge tuku bakso pak tuku honda tak ge honda ngono malah justru isa ndadekke lali marang pangeran Jadi ini, tenine tenine malah ten huflah nek dhewe nggawe apik karo nafsu. Jadi nek sampeyan Pak Tuku apa Pak apa-apa niku dipertimbangke kaleh amrullah perkara ning Allah. Misal aku Pak Tuku Honda N-Max. N-Max iki aku, aku barang iki wis pas urung. Hmm, urung oh, wong pamer merga pinggire wingi tuku. PCE, oh berarti kuwi nafsu aja. Nek nah, ditukokke engko tanggane ndelalah dhuwit rejeki iso tuku sak dhuwure. Lah wis papo jas apa sing rega pri, kok pengin tuku meneh tujuannya ora karena kebutuhan tapi mergo menafsune men geleman. Ya. niku sampean malah iso dikuasai malah lali neng pangeran. Mm -mm, tapi nek sampeyan kok di pora. kuwi nafsu podu engko kuwi eh, syahwat. Jurasa-rasa. Oh, rasa. Wis anteng. Lah dhuite apa? duit singgahne kan kena. Heeh. Mm -mm. Dongeng esuk-esuk jebul ditawani rena-rena apik-apik malah bade. wil kelawan lali sing yan sarifu kang bisa nggokake kang bisa nggokake opokol kalbu atine man istanasana nggokake anidl tafaqqu di saking kesepen kelangan wal musaraati lan kesusunan li khawatirhi maring kekuatirane man sebab ning kono opone nafsu dituruti njur lali marang pangeran bisa menjadikan ning kono rusak njur ndang-ndang marang perkara sing ngwatirke awake dhewe opo ae ngwatirke awake dhewe wah engko nara tak ngene engko ketinggalan karo batire ah nara tak ngene priye Ya, ngunuki akhirnya akan kejadian ngunuk adanya kekhawatiran. Fata suru, fata suru, fata suru alaihi kina idin dawa isyahwati. Fana suru mongko gumelar, mongko muncul, mongko bereaksi alaihi ingatasi man hina idin ay hina ida istawalat alaihil lghuflah akhirnya berkembang biak tatkala dewe mengikuti opo sing dikarepke nafsu da'awa isyahawati ing pengajaane kekarepan syahwat kesenengan. Wata lan menang ke neman. Akhiri malah nuruti marang syahwat kepinginan-kepinginan. Pak Tuku rokok, pecut menit Pak Tuku pura. Wah ngesuk padel Pak Tuku mesra ono. Alah ngesuk-ngesuk, ngenora Tuku keyo ngesuk-ngesuk temenan. ngesuk ya nah, mm -hmm. ora isa tuku kono salahae heem dahu it laisa ora ana ing dahu ing dalem ngersane minal murokobati saking hati-hati ngitik-ngitik nginjen-nginjen memperhatikan maing barang yudhafi uhakang nolak opo maha ing nafsu mergane opo nek ada kejadian-kejadian ngono dewe male ora murokoba ora peduli ora niti-niti ora nginjen-nginjen ora hati-hati ready nandur berarti nandur kok utang yuk gampang hmm, ya lebar temenan PD Pak ini berak wah oh, merantau kok kesuwen nah, ya, niku orang akhirnya orang timbul murokoba antara nih pihak Allah karena pihak penggoda rupane iblis nafsu dan sebagainya melano setiap langkah dikembalikan marang amrullah perkara nih Allah Loh Pak Dahar, Pak Ngombe, Pak Opo hai. Aku kok mangan nih Pak Opo sih Padahal yorak ngeleh Ya ora Apa Ora pak kerja Ya ora pak sembahyang Jur mangan dihukumi apa Dungin dewi mangan langsung nah, lho penting lah mangan kok kesuwen Lah kuih rak kabar Mula ana ning pondok mbiyen mangan iki sedina ping pisan, kadang rong dina pisan. Anggere ditanem madang yo madang, enggak masak-masak. Lah kegiatan sembayang Pramu awak jek kuat kok, madang. Madang ki ada pertimbangan mbiyen. Saiki barang ditimbang, mangan ki apa? Lah wis dimasakke, meso ora dipangan. Lah baru. Tak takdhiman ikroman karo wong. sing gaweke wis bujune gak, gak isu masuk rak di pangan di dan sebagainya intine bila mana sampai onone nuruti nafsu terus sampai di rak isoni tini marang awa edwi mayut uha waman wa min gulabatihi syahwatu waman utesapane wong iku gulabats hu nglindih ngalahake hu ing man apa sing ngalahake syahwatu syahwate man waqa amangka bakal tumiba terjun terjadi sopoman man fil maasi ing dalem maksiat la mahalata pasti Siapa orangnya sing ning kono kok ngemenangke sahwate kekarpane pasti akan jatuh pada maksiat. Cem sumpah. Lu maksiat niku maknane dadi sing diarani maksiat niku takrife definisine adalah mukhalafah lima amrillah. apa yang dikehendaki Allah niku namanya maksiat. Mangan akeh ora dikendhaki pangeran ya maksiat. Ora mangan mergo ngirit ya maksiat. Nggih mangan tok. Lah mangan tujuannya apa? Nikmati. Nyukuri marang anugrahe pangeran. Lah baru nggih bener. Nek mangan sekedar mangan tok, engko mangan imbase ya iso tekan ning maksiat. Tapi nali kemangan sampan wis Allah mabarik lana Fima rozak anjur delok ke iki, sego gusti Allah Sambel yo sangka Allah Dipangan enak erak karuan imbase Sampan tahajudan yo enteng sembah sembahyang yo penak Sampan mikir yo anteng Tapi mangan sekedar mangan opo meneh lawu enak beres-beres Imbase sampan deti ngantukan, Mikirnya orang patek cerdas jur akhir malih gampang nesu dan sebagainya dan sebagainya kuwi ngge mangatok. Duit pun demikian. Iki duit kok akeh meniki uek e sapa aku tok ono tonggo, po milik ana tangga po ana dan sebagainya. Po ana apa amanat ngene. Wah, iki yo ana jatahe rondo ki pomora. Mesti meke anak yatim anak yatim kuwi kan lewat makne. Po ngono po sebagainya. lah nalikone wis dikembalikan pada amrullah maka sampean tidak akan nulayani apa yang diharapkan oleh Allah jadi takrif definisi maksiat adalah nulayani apa yang diperintah Allah apa ae turu ngombe adus sampean adus ki karepe berarti nak dorak ngerti karpe wet bian adus siorak do untuk ganjaran aduh siorak untuk kai kira yang 24 jam padahal po adus kuli tabarut men adem men nyaman awa eh mergonde wet Allah neng kono kon nyukuri tak apa tak jogo lu ngono kuwi pada dide wet dijak nganu adus melitit lah tujuannya apa men pelitit men dalam karo dalan dalan ngono akhire tapi nak pas adus lu kok adus dijak kalau konco men awak men ambuni yorsi wong opo dewi mu kumpul karo wong akeh perintai pangeran kan kau yang ngono nek ngono sampean aman jadi orang petanteng petenteng nurak dudulan pring pringas pringis ora mergo dari pertama tidak melanggar aturan pengeran kerja di kerja proses main apa pak gitu bunda beda dengan zaman kerja apa pencen perintah ya Allah fanta surufil ardi wabtahu fadlillah. jadi maksiatku apapun jenisnya bisa maksiat kalau bukan amrullah tapi mukholafah sampai nulanya dengan amrullah turu ya ngono. Turu kuwi ibadah apa maksiat? <coughs> di ngesel-kesel awake mergo dhewe dikaijasan kon ngopeni. <coughs> Ada hak untuk tidur. Lah ngono ya Amrullah jenenge. Duyu tangi ya gampang apa ya pena. kecil-kecilan ngono ae ora sing maksiat nganti jajan jaten ya apapun yang bukan amrullah perkara yang diperintah Allah itu namanya maksiat ambean, barang ki mbak ditung kapan piro. setiap detik setiap saat diwiki ambean harga normal ning kono opo oksigen O2 kae satu hisapan dua ribu berarti naik sampan ngisape setido sebagai pengpiro di kalu di kalkulasi pak piro ya gue berarti ambekan ada amrullah bukan maksiat nih gusti allah dan semuanya dan semuanya iki sing diarani maksiat dikarenakan yang dinamakan maksiat adalah beda dengan apa yang diperintah Allah atau mencegah dari apa yang diperintah Allah satu mergo huflah lali loro mergo sahwat yang terima marang undangane nafsu niku namanya maksiat wis niki pun rampung pokok eh, maksiat wis tak wis kali kitab niki Kok ji ono sampe berarti Iki rak melebu Ojo lali ning pengiran Dikir terus Nak wes lesan wes maer Jerok ke Aklun kondikir Fikrun kondikir Kolbun kondikir Ruhun kondikir Mungkin latihan ki pertama Ngerima lambir Aklun kan mikir Allah, Nimbang mikir ni kono kunci ni, Kayak mau Kok mikir-mikir kunci mu nengbak ke nengdi, Aku nak nandurin gini, Intu isa amin ini, Pikiran akal uki okay mikir ngono, okay Uki mikir pengiran lah weh sih, Aklun mikira pengiran kuya akal, Pikiran kuya mikir karo pengiran, Hei ati, Ojo mulak malik, Mulak malik, Kayak terus genti Allah ngono, oh Jadi, Meneng ini ki anggota papat ki weh dikir dewe dw urung ko jasad jasad niku yo anggota nih eke jus jus dari jasad mulai rambut sing paling dur tekan rambut ngisor urung ono urung ko tangan urung ono sikil dan sebagainya semuanya berfungsi untuk dikir nih pangeran latihan dongi sampean meneng kai. jajal ojo nganti mikir sakliannya Allah kan mesti terlintas menang ini pot terlintas semprot pot lintas dalan sampean ngroke ndang ndudhek ngono pikiran langsung mlayuri dilah kuwi ngono pikiran yang langsung Allah aklo ning Allah kuwi nek pas dhewe hususe lha nek pas ning dalan aja mikir ngono tabrak Honda sampean kecuali wis majdup lha majdup niku orang-orang sing jadab, Karena Allah edan niku semuanya organ yang jumlahnya empat nah, Songko paran yang dimati utau sedi arani tembang-tembung mau copat dewi dibarengi papat kuwi wis mau cok Allah kabeh. jadi orang no tersirat orang no tertulis orang no terpikir orang terkonsep sakliani Allah mulak no darani masdub lah masdub kuwi wong Allah kabeh opo-opone ya Allah pas ngendikan umpomo ngene-ngene-ngene-ngene kejadian yuk pencen Allah tapi diwujud ke songko menungso ngunutro jenenge jadab nek wong sampean tau Wonten pertanyaan masalah maksiat dasar daripada maksiat asal dari maksiat wes berarti nara ono berarti wes kabeh wes rak do jengkelan wesra rak lalinan, wis rak kepinginan. Rasa kepingin, luate rasa kepingin. Ngesuk rindu alam bro, ngesuk tergantung pangeran. Ati asli ngono, pikiran ngono ora lambi Senajan toh lambi umum memalati nutupi rak, nutupi marang zikire. ati nutupi marang zikir akal nutupi marang zikir pikir esuk ditide esuk yo ning taso dolan ketoke ngono malang nutupi ngono ora malang esuk ning ditide terserah Allah Subhanahu wa taala kek Lanjut, ya, ya. wa aslu to'atin utawi pokok saben-saben toat, toat niku manut marang perintai pangeran, ai muwafakatin tegese nyocoki beneri lil amri marang perintai Allah, wa nahyi lan nyocoki marang cegai Allah sing diarani taat kuwi adalah cocok dengan perintah Allah cocok dengan larangane Allah nyegah yo melu perintah Allah perintah yo melu perintah pangeran ngombe yo melu ngombe aturane pangeran dahar ma'am yo melu aturane pangeran kuwi jenenge taat ngombe perintah pangeran nyukuri duwe lambe duwe banyu rezeki songko Allah udut sing biasa ahli hisab udut mergo dikai kali Allah iso nikmati malah tak gawe zikir ning pangeran lah iso tukuraka ngono oh nek wong udut karena masuk ke nikotin ning nggon otak e dhewe ning nggon saraf dhewe niku iso gawe adem Indonesia ora iso dikalahke mergo wong Indonesia ahli udud wong ahli udud ki wonge tenang sebab nikotin masuk ning nggon saraf e wong ngolakno wong jot terkenal wonge andap asor, porahan, ning dinggon, mergopo apa? udut wonge. Ingaten udut biasane jengkelan. Heeh. Ngamukan. ngono. La, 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 ngono langsungan. Nah, udut Eh, Mas. Oh, iya. kursi udal dulu lah sing ra pak ning kursi del dul yo lara kabeh wis kadung kaku iki priye ngono ora Lesing... <laughs> diselentik ngene malah eh eh ngono hmm. lah pokok dari sumbernya taat wae waik wae qodotun wa aslu kulli taatin wa lan umbregah umbregah niku ayduhulen tegese masuk fi hadratir robbi ing dalem Adebe utawa sowan ning watan bihi bogang watan bihilan eleng lima marang berkara Ya Kang Rida sapa Allah ing man Asal daripada semua toat dan ning kono gumbregahan wungunan gampangan waaffatin waiffatin lan apa jenenge perwira kehormatan diri ifah eul will himmati tegese luhure sejaja Anisyahwati anduh sangko kekarrepan syahwat iku ada muridda ora anaone gelem Mingka sangking siro anha sangking syahwat uta nafsu sing diarani pokok asline taat jur ning kono gampang tanginan dijek rene gelem melu oke ayo rulisane masjid dis siap ayo desa iki kendal ana apa tile oke dan sebagainya dan ning kono duwe keberwiraan ning kono wegah nglakoni perkara elek kuwi mergo ora anane dhewe gelem karo maks karo syahwat. Syahwat Pak kepengen opo iso dicegah. Ditangeto. Pak tuku sawah umpomo dhewe urung daftar haji, mosok gedhe tuku sawah padahal kewajibane wong kuwi daftar haji nek wis duwe Heeh. ongkos sing ning kono wis tekan, kono berarti nek duit 150 niku wis wajib daftar haji. Daftar kuwi ora muga kaji, saiki muga kaji engel. Pokoke daftar di se urusane keri. Nah, kecuali iki sing wong sedengan lah nek plus beda meneh. Nah, wong duwe sak miliar, berarti sak miliar, bomo bom dan sebagainya. Kok pak gitu kungene, ah gen daftar haji plus. Karena wajib jasad tazkiatul jasad ke awake dhewe mergo digawe karo pangeran niku kesujiane nggo apa? Nggo ibadah sing rukun Islam nomor 5 rupane haji. Lah setelah kuwi baru kok duwe duit akeh ngene iki apa? Pake tuku sawah, tuku kebon, tuku mobil gawe renor-noro. malah kito ku mobil tapi kok kae tanggane kok ngano. iki hak e tangga apa si antarane ngono lah nek wis ora ana kabeh baru tukoke kebutuhane dhewe nek urung aja dhisik ngono kuwi sing diarani taati ngono mergo ora anane ngetut ke nafsu syahwat nomor loro ning kono gampang opo gumbregahan marang perkara sing api niku asal usuli semuanya taat dikarenakan dua perkara satu sing ning kono sampean dedekke cepet niku mergo ora anane ridho anut marang ajaane syahwat syahwat niku kekarpan kekarpane nafsu niku namine syahwat nek ning kono syahwat iso dititeni sahwat niku kekarpa nafsu sampai kerungu adan solek pak neng masjid ah ngono pono solek pak hm, sembayang meni aku koan ngono ngono yoan solek meni aku ki Pak sholat, sholat ah, sholat pak kerja Podo nafsu akhire lho aku kok kesusu karo babakan dunyo. aku pak salat sih ah, pak men ketinggal nek kerja lha nafsu padha sampe ditangi tung temenan aku ngikuti nafsu padu oh ora wong aku salat krungu awale waktu duhul wati kuwi hukume sunah Hmm, aku berarti tak sholat dhisik untuk kesunatan orang mergo men ke, orang ketinggalan koncom orang mergo men pak kerjo beda berarti nek pak kerjo nafsu lah nek mergo awalil waktu ah berarti iki aku untuk kesunahan tak sholat dhisik sholat jam rolas mangkati kerjo jam si cici iso turu nah ono sing Dungi wis ngerti kok malah kowe salate keri. Bar saka kerja adus dhisik, ngombe kopi, udud madhang, njur turu. Kelayah tekan jam 1 biasane guga karo makne sore mangkat ora. Mangkat jam 1 njur baru raub njurus. Wis salatmu burung mau kae. Lah njur salat. Ngono. Oh, mergo sangking saking kesel nek dituroke kok nyaman, kok nikmat. Ah, tak ngerasakin nikmate Gusti Allah. Ngono. Kuwi jenenge dudu syahwat, Pokoke apa ae oh di etang-etung dipikir-pikir. Iku namine taat marang pangeran, lho kok nganti lali jenenge maksiat marang pangeran. Fa innaman mongko sedune wong iku lam yardo ora Ah uh, iku lam yardo ora anut ora nrimo sapa man. Ana nafsihi saking nafsune man. Lam yastahsin mongko ora mbagusi sapa man khalaha ing tingkae nafsu. Sapa wonge ning kono ora ridho marang nafsune berarti ora mbagusi marang nafsune Sahwate Sahwat kepengin ini yo nek pak gini nyelengi tak tukok ke tapi ojo gawe pemeran anggar pas ngaji fatayat dinggu ojo tapi gak amas orang patanggu tak ke oke tak tukok ke orang yang sepuluh 10 gram seket gram ngono tukok ke gelang aku lah pakai opo berarti redo gelangan pas fatayatan oh gue nafsu gak ngono gak suka ngono ngono Janganlah, kalau tidak ada yang ingin membuat, mereka akan anak-anak kekurangan, seperti Pak Umbarang, mereka harus tidur. Oh, Itu adalah hal yang harus dilakukan. Juru konten ini, ko akhirnya, tidak ada yang ingin dilakukan, ditutupi. Jadi, mereka berbicara, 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 mereka tidak mengerti, mereka tidak mengerti yang berikutnya. Oh, obo, si Wes oh, ra gater jinjin-jinjin karo kae cekuke kae ngono kae padine asline kok lah ngono ki digandheni on aja kalung barang iki kak kene jero wis kelambenan kalunge kok malah ning jopo ke model opo kae aja nafsu ya nggih Walam yaskun lan ora anteng sapa Nger, orang nganteng nga ke Sopoman Ilah maring sahwat Sahwat ini men ojo kesenangan Sidi-sidi durusi Sidi-sidi durusi Jalo opo aja didurusi Sahwat Pak Rono durusi Pak Reni durusi Ditentang terus sahwat Aku gelem ngurusi Nek engkau kudus sembayang Ngomong apa idewe saiki Pak mie ayam Oke mie ayam Tuku aku Tapi engko bengi kudu tahajud ya. Sahwate ngomong prik. Ya mbak ngono nek <laughs> ngono kuwi. Kena aku sak iki tuku rokok sak wadah ning bengi kudu tahajud, sewadah regane umpama 20.000 lae, yeah. tapi ngesuk kudu ning masjid gawane, luweh dhuwur meneh. Berarti nek sedina lae yeah. nek ning masjid gowane 50. Gelem aku tuku rokok ngomong sahwat ngono. Kula nisahate oke ngono ya yo klotak hmm. temenane <tuk> ngecitke 50 kae. Hm. Kuwe. Aja dituruti terus iso ngomong kok asline syahwat, pikiran, akal kuwi ngomong sih meneng sampean. Ngejel sing polah ki apa jejal? Po fikrun, po aklun, po syahwatun. Koyo sampean pas musyawarah langsung ngomong nika sahwan. Mulane nek wong ngomong musyawarah ngomong kok ngeikuti sahabat. Biasanya gampang nesu, kalahan. Disrekal sidik, ngono jengker, mergo ngomonge wis sahwan. Tapi nek ngomongi pripun pendapatte sampean karo udut, dereng wonten. Ngono santai ae. Nah wis ngomong kabe, nah adem, nek sene wis adhem ngadeni bojo barang ya aja jengkel, aja sawat. Nek nah wis adhem baru dikandeni. Dijegongke wis ayam burung, ayam Mas. Ya ayam tokke 20 gram kok. Tapi sing tak jaluk temenan, aja sok jengkelan. Isuk pokoke aku gweke wedang susu, rokok sawada ya Ngomongin aja pas jengkel. Heeh, paling kono jiwit, paling kok neote Waman utesa panewong iku kanak ana sopoman man. Biadhal wasi kelawan ikilah sifat. Sifat sing iso meredam ora ngikuti lakune syahwat, kanak ana sopoman man ana iku mutasya. Opok, Kang? mutanabihan oh. karena tanabuh karena Mongkok anasboman ana iku mutanabihan gampang tanabu eling tambah gampang ilingan Delikki gampang-pang wong kok dilek kengel engel mergo sawwati gedi sahabat sing kepinginan nuruti nafsu tapi nek wong sing Alah purahan diiling kita nabu eling sadar nyebut budhe <laughs> malahan gizon mutaikodon tur ning kono trengginas wungu litawari marang pira-pira kejadian marang piro pira dalan sesuatu wal awaridilan pira-pira kedadean ana apae wonge gampang gumbregahan gampang ilingan korong kae tek langsung mara tek oke okay. ora dikai ulam kok ngomong Ulam. mai ngono ki ora sangko sapa sangko iki Pak oh alhamdulillah rejeki heeh heeh kae kene sapa meneh ngono malan ya meneh wis entuk telu ngono ki sapa meneh mantu mantu terus kok an ngono monggo kok ndur bojone saka ngomah rasa mangkat kui mbiyen rak mang mangkane Pak. Yo dadi ne ngono merko ngikuti nafsu. Nek orang ngono ya wonge gampangan mangkat Pak wong tangga kanca. Mbiyen pas mangkat kan mbiyen ono masalah deke pas lunga ngono ae. Boh abuh yo temenan. Ngaku um, ngerti kok. ngono oh ora malah dikompor-kompori wabit kelawan wungunan gumbregahan bitam kini kelawan mumkinake memungkinkan untuk segalanya min taf min kodi khawatirihi sangking ngendek kekuatirene man wa muroatiha lan nafsu wong sing ning kono bisa ada murid ora nututi nafsu malih entuk gampang tanabu eling gampang gumbregah ning urusan apapun kejadian yang ada jur ning kono iso MUMKENAKE memungkinkan untuk tidak ada rasa khawatir kuatire maleh hilang sebab ning kono sampean mengikuti arai pangeran kekhawatiran akan khawatir khawatir hilang bahasa nih ninggon uh, ilmu tasawuf lahaufun alaihim wa lahum yazanun atiran duwe susah atiran duwe khawatir orang duwe takut gampang ngecolke lepo to piro la kae nganu ejo yo nyara nyaragawa ngono ora kuwatir lha sampean sok ben alas sok ben iso ono meneh cul dan sebagainya kekhawatiran ki ilang waing dadzalika lan ing dalem nalikane mengkono-mengkono kabeh rupane ning kono istaikauza gumbregahan Tah tahmadu Jadi sirep Apa nironu syahwati genine syahwat. Nek apa-apa dipeke, ojon disek, pora, kebutuhane iki disek diutamakan, syahwati mau mali ilang. Nek syahwati ilang, anteng duit, -duit rong puluh juta, orang keker. Nek syahwati gede, urung ketompoy, pak tuku iki, pak gawe iki, pak gawai ngeneng. Nek orang syahwati, di du duit 100 juta ki apa pak alam beru apa gitu kerupuk ayo lah kok ngono orang kenapa pak gitu ku honda pura gitu ku honda yo ya, kena napa gitu gitu ku senengi ya, udah apa Berul, pak men nganu listrik ya listrik listrik naik bodol bodol rusak yo ya, rasa tompak idol menekak ke wong yo ya, kena masalahnya orang duit sahabat kepinginan padu klambi itu, klambi sing rego iki Bapak ya kenong. Barang menipu oh, sing penting api. Sing murah apa murah ya kena. Ngono. Wuh tuku iki kae mbah kajuhe tuku karuan kok ngono ora. Wuh kae weke eh, lebine apike pol dhewe kudu sak dhuwure ora ngono malean. Jadi, male iso nyirep genine kepinginan-kepinginan iki disiram kuno <tuh> mengko <tuh> ora ana laha keduwi syahwat alai ngatasemano sing ora ana gola kuwi ngalahke akhirnya nafsu ora iso guasai wonge malah justru wonge iso ngalahi ngalahe nafsuneye kue nafsu Pak, pak Muni priyeku kon kokke Honda N-Max ngerak hmm. sudi aku alok tak tokke Supra sing rego, rung juta 2.500 ning Lukman kena gawe kerja penak ngono lha dhuite cekekmu dhuite gampang singgahke kakake wong ya kena kok ngono lha tapi tanggane sampean N-Max N-Max ya ora urusan aku biasa dreb biasa Daud paling ning yewen kok N-Max N-Max kan ngono ngomong karo nafsune kalah nafsune malian walau kuatalan orang di kekuatan nafsu male orang jadi gede mergodik entai terus karo toate ati jenengan faya ta'afa faya ta'afa dedi enteng bihina idin ehina ida nalikone tahmaduni ronusawad bil afati kelawan gampang entengan ngapuranan wa idha tasofala nalikane kesifatan bidalika kelawan mengkono mengkono yata sofaf atau bil ifah karena mongko ono sopoman ono iku mutajaniban iso ngeduhi sopoman liku lima marang saben saben perkoro nah kang nyegah sopo allah allah anhu sangking ma. muhafalho tur iku iso ngreksa ala Jami i. ma ing ataskabae berkara amarro kang perintah sobat Allah Allah ma. Ning nafsu. Nafsu juru, e, di kelawanmah tatkala neng kono sampeyan iso ngusani nafsu merga nafsu orang anjur dijujur sang njaluke dikarreke opo sampeyan nafsu tidak bisa nguguasai dhewe nafsu orang kekuatan dan sampean akhirnya malah gampang entengan sopo wong duwe sifat sing kaya maka gampang sekali ngeduhi marang perkara yang dicegah Allah Allah nyegah hibah oh rasa hibah ngerasani, rapi apik untuk orang untuk bayaran Pak nyelowong kui nafsu syahwat ah pora menang akhirnya iso nyegah-nyegah njaga perkara sing maksiat male isa ndah, delala akhir male iso gampang ndadekke apa sing diperintah Allah kuwi mudah. Cancang nyanyobrak bru beres. penaan Wis janjine Allah kuwi. Njegong tok yo delala ana sing nawani, "De, Pak Udut iki di arep ora? Iki kok pakne kok emo. Lek rokok opo Samsu ana telung wadah, Bu. Ora oh, rene." Ngono delala. gampang contoh sing gampang susah yo saya wagu janji nenek kono iso memudahkan sesuatu perkara yang baik wadali nalikane mengkono kabeh makna toatilahi wadalika utai mengkono mengkono kabeh mengkono mengkono rupane iso ngerekso nafsu nguasai nafsu sahabat dan sebagainya Iku maknato atilahi sejatiné artiné taat manut marang Allah Subhanahu wa ta'ala suci sapa Allah. Lah itulah yang dinamakan taat karo pangeran sing darani ittaqullah haqqatuqatihi. Sing ning kono sam'an wa ta'atan manut perintah ngono kuwi. semuanya dikembalikan iki adalah sahwat paudu nek kepinginan rasa wala makana lanalikane ono opo arido nerimo manut ani nafsi sangko nafsu eh uh, syakana wala makan, makan, wala ono opo arido nerimo an nafsi. saking nafsu nrima sak naman ing kelakuane wong yata'at kang paweweh sapa Al uluma Kang Al ulama ing ilmu adzariyata kang bangsa zahir al latilati lukang iso nuduhake apa zahira ala uyubi nafsi ing atase si cacate nafsu nah nyegah sapa al-musannifu musannif an sangking saking Ansuh batihim shuhbatihim saking nruangi man yata'ato lan campur marang man yata'ato nalikone ridha nrimo marang kelakuane nafsu dan ning kono drima marang ilmu-ilmu dhoira kuwi ora nuduake marang cacate nafsu. Maknane priye? Endi kapan sampean wis iso nguasai nafsu syahwat? Aja geleman nek ning kono perkara bukan perintahnya Allah, bu sampean dahar, sampean ngombe, sampean dolan, sampean lunga, sampean opo oh ae kuwi Allah podo. Le dolan perintah Allah podo nek niate silaturahim yo perintah Gusti Allah. Tekan kene di di Pak silaturahim. Allah. Berarti bukan nafsu. Kok rono mergo nafsu Menoblos. oh berarti nafsu wong partai kok ora diperintah kali pangeran. Lah ilmu-ilmu dohiro sing kok kono ki iso cacat le nafsu mulakno nek onana wong sing kaya ng ngetut ke marang perkara nafsu oj muuk dicampuri oj muuk sampeyan di, di e, barenggi muholato diruwangi dan seterusnya dan seterusnya mulakno inti daripada ngaos punika siji anane wujud di maksiat siji karna lali pengeran loro ngetut ke kekarepaning dene dhewe utawa sing diarani nafsu syahwat. Sing diarani to'at ya gampang. Tanginan marang perkara sing apik lan ning kono ora gelem ngetutke nafsu syahwat. Nek wis ora gelem ngetutke nafsu syahwat, sampean akan dibimbing kalih perkara sing diperintah pangeran. Dadi malih kabeh mergo prentay pangeran butu rumbudu lan bunyi gong mbuh ngaji ngaji iki yo ana no nafsune nek sampean rak ditangetu men men mendarani mendarani nafsu ya, ngaji men opo men iso nyegah marang murkane pangeran wong sing paling gampang diridani pangeran kuwi ngaji sembahyang kok iso wong cik ngaji cek belajar kok pengono yaa. gampang Sampean ora patek fasih ngene. Lagi belajar kok. Ijik ngaji masalahe. Kuwi penake ngono ngaji. Lan ngaji satu fasal nek diumpamakne ning kono Allah mekake ganjaran karo gunung Jabal Nur, Jabal Uhud sing wujude Mas Ijik gedhi ngaji satu fasal. mulai nona iki sampai ngaji satu fasal di paril gedine sakmono sampai jaluk ai seminggu iso hasil sak juta ya gusti allah ngono tika i tidak percaya jajalan yes ada pertanyaan buat iki monggo mbak <tuh> berlalu ya. ya Allah mulak male fikron mikar mikir aklon ngokal ngakal lah isone tetap jenjem anteng bahkan iso meningkat setiap sampean kalingan kebaikan kalingan Allah langsung sampean zikir ning Allah zikir fil kolbi ati kena zikir fisiri lewat fikrun kena aklun gih kengying, utopo arbabul aklia saraf-saraf sing nuju marang akal sekali sampean kalingan tek sadar langsung niku delalah matun kerja garpu derep gujon, kan rak kalingan pangeran kok kalingan tek langsung Gue ora kalingan menek, kalingan tek langsung belek ke. Niku resep sing paling kudu jari salah fusoleh ngaten sekali sampean eling kali pangeran belek ke langsung neng pangeran. Kau iki bareng ngaji kau ndopo ndopo kelalen menek sih? ah ke langgi kalingan langsung ati dikir neng pangeran. Fikron mikir kene neng pangeran. Dilatih pikiran Yohan, akal ya dilatih. Kapan dulu film porno, ya jajal mikirin neng kene. Bokong gede, kok isom tul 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 tul. Lah pikiran sengunuki gitu. genti Allah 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 ngono latihan. Hmm, -mm. ya jajal latihan. luru sing paling sulit ndike sing paling engel-engen latih ngono po sik duwe po ngono meneng jajal sampean pok mikire langsung tulis tek peneneng buku tersirat kan mampir sret ngono kan ana si ya tulis uh jebule mikir kuwe kuwe meni buku era dalam satu menit paling dijajal ngono latihan mu jenenge ngaji kan alus tajrib harus ana penjajalan harus ana apa kuwi jenenge eksperimen <tuh> ngono coba eh <tuh> mang niku pengredone setan <tuh> ah. masuk e malih neng saraf sing arah ke kalbun arah sing arbabul kulub fungsi-fungsi neng ati fungsi-fungsi nenggon kan? wujur akhirnya dikuasai kali syahwat dikuasai kali fikur malah aklun mulai diarani mamang malian lah mamang kon ngembalikan antara taat karo syahwat priye dikembalikan neng Allah mulai ono bahasa ini, usul fik dak mayaribu ilam mala yaribu tinggal lo perkoroseng neng kono gawe mamangi sampian wis ditimbang tetap mamang. Mangkat ora si. Neng ngono dicegat. Eh, ora ana. Wo ora napa grimis siti-siti metu kok kono Lah mamang terus. Lah den dibelek-belekke. Kuwi yo setan sing pertama minangka Yuasmi Sufi Sudurina. Nek paling utama sing langsung mengenai ya tetap ten arbab, arbab niku. Nek wong ngarani sukma langgeng, Sukmo Jati namanya ruhun nufusun sing tempat bersemayamnya roh niku. Nek Na iso, nara iso ya dilantari lesan. Ya Allah, kene Allah, akali Allah, hati nih maleh Allah. Nek iso njur tangane yo Allah. njur ya Allah ngono malas ngene ya ora ya Allah ngono ya aja ya Allah iki ya kene narik njur kene ya ngilangi lisan ngomong ya Allah heeh ya ora garung-garung wae aku tinggal njur opone sing fungsi sangko perkara papat aklon fikrun kalbun kuwi ya zikir marang pangeran kuwi iso ndedeke dhewe mandheg jawarae eh. ya mandeg ya Allah kok nek nganuci ketok ngene ya weruh ya Allah ki tutupi temenan kowe okay, apa perkara kecil sing sampean sehari-hari pandegane Pak Nandur tanggal 17 12 apa apa angger wis pasrahke pangeran iki aku nandur minongko. di perintah pangeran ana bumi ya digarap ya dhi ngene sekedar dalam hidup nomor siji jangan pernah target sumpah ojo sok narjet apa nek wong tuwa kuno opo kadare Senajan tolek kadar wis dirabi tapi tetap bahasane wong kuno opo kadare <tuh> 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 Pak itu ku opo Pak Lah opo kadare njur kadare delalah kok gedhi iki yo tukoke cili? tukok cilik yo tukoke cilik ora ana kaiki ayo pora. dari awale pertama barang aja so ngungseng aja sok duwe target. Jukok iki patake ngene engko intuke ngene itu target. Nek kepleset, oh lebar sampean. Jangan target. Duwene selawewu, ya tamake 120.000. Pak dagang duwene modal kok 20.000 ya 20.000. Waduh gang, akhirnya cukup ngonek-ngenek, jaminan gini. Ha'a nak deti, nak orang. Mulakan, ojo tarjet, melu, miline banyu Nandur kekuatane isak mene, yuk isak mene. didik anak, nyekolah ke anak, kuat isak mene, isak mene. Ojo, ambatir dong, ini, ini. Nek kuat, nek orang, mencret sampean. Lah, wong sing wis ngono ki biasane malah kalau pangeran malah digampangke. Nek nah, target mumet malah malah bingung malah rak duwe kaiki akhire. Mulane aja sok narjet dalam hidup. Mangsane mati yo ya mati, mangsane turu yo ya gak turu. Mangsane udut yo ya udut, mangsane madang-madang ngono ae. Wis kok. Kok mumet ki opo wis ngaji? winginane kaya us kandake kabeh. Sing pak digawe mumet apa wis. Mung penake rak karuan kok. Ambe an ora mbayar, tangan mbayar. Opa, mbayar. ya ora mbayar, nikmati urip apanane kok. Lah nek sing kejadian-kejadian ya dirubah positif, positif, positif. Allah wis ridho Yursilisaamaa alaikum midrara. wa yumtidkum bi amwalin wa banina wa yaj'alakum bil jannati wa yaj'alakum anharo nek Allah wis ridho entuk magfirah pangeran Allah mesti yursili sama alaikum bumi ne kiwa tengene mesti dikai udan wa yumtidkum bi amwalin bondone sampean bakal dikai akeh dowo anak-anake ndelalah dikandani yo gampang yo duwe anak Wayumdit Kumpiah walen. Wa ja'alakum bil jannati kekeluargaane dilaksanake kaya suwarga, perang tanding, ora ana jengkelan, ora ana nesunan. Mulane Kanjeng Nabi diwarai kisahe Nabi Nuh, no, fakul tustaghfiru rabbakum. Gawe ati awak sing ning kono entuk magfirae pangeran, bitaaten lawan taat opo sing diperintah Allah manut sing dicegah rasa lakoni til wis kuwi kok engko sing pangeran dikail liwang perkara yursili sama alaikum midroro wa yumtidkum amwalin bondo kai akeh jam sumpah niku wabani nalan anak putu keluarga e dikai biljanati laksana kaya surga wayah taalah kum anharoh sampean dikai ilenan rahmate pangeran saklawase selama entuk ngapurani pangeran mulakno hmm. atine dikai ati sing gampang ngepuranan ora tit alhamdulillah Mugo kita ditunggu napa ingkang kita suwun Kalian Allah sawase niki dipun ijabahi keluarga tansakal paringana barokah umur, barokah rezeki, barokah sayanipun aladzin bi niatin sholihah al, al fatihah auzubillahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim arrahmani rahim maliki yaumiddin yang شراد الذين انت عليهم كالملك يعني ولا انظر. مولاي صلي وسلم إماً أبت على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم إماً أبت على حبيبك fika khairil khalki kun mi sal, li salim iman abad ala habi fika khairil khalki kun sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin wa ala alihi wa ajmain takobalallahu